Barokatu aku lo sonakan nyemar romai Fadul Razak. Matur suwun dumateng hadroh nadzatu subban saking Jepara ingkang sampun betahaken Maulid Nabi saha selawat-selawatipun mugi-mugi wonten yaumul kiamah kita sedaya dipun daku umatipun amin Allahumma amin. Lajengaken adicara inti utawi mauidzatul hasanah ingkang dipun kaslirani dening panjenenganipun Rama Kiai Haji Fathur Razak. Ananging saderengipun kawula matur mulai awal hingga akhir mbok bilih wonten klinta-klintunipun nanging kawula matur saking segi napa kemawon kawula pribadi nyuwun ngapunten samudra pangapunten wallahu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun Rama Kiai Haji Fathur Razak kawula sumanggaaken. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 bidul layali wasiqan wal maani bidul layali wasiqan wal maani wasiqan wal maani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim walhamdulillah alhamdulillahilladzi ahyal islama biulumil ulama wa ahyal ummata binahdhatil ulama alladzi khalaqal mauta wal hayata rohatan lil mu'minin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du hadratil kurama para Rama Kiai, Ibu Nyai, Asatidz wa Asatidzah, baik sesepuh agama
sesepuh masyarakat, sesepuh lingkungan, wabil khusus dumateng Romo Kiai Haji Ahmad Roti, Romo Kiai Haji Ali Zubaidi, Romo Kiai Haji Nuruddin, Romo Kiai Haji Suhali, Ran Romo Kiai Haji Syaifuddin, Soho Romo Kiai Haji Musli. Orang-orang nih Kiai ini entek ngene kok iki akeh sapa sapa iki Kiai Haji Toha sapa nek iki sapa Baijan sedaya para rama-rama Kiai ingkang sami rawuh ingkang tansah kula utamakaken lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin. Allahumma. Segenap pengurus NU Ranting Desa Mosari, Sumosari, Kedawung, baik Surya Tanfiziah, ibu-ibu muslimat, rekan-rekan fatayat, sahabat Ansor Banser, soho banom banumipun ingkang tansah kula hormati. Boten kesupen malih grup rebana Nahdlatul Subhan dari Jambu Melongo Jeporo ora Jogja jojok saja iki kok melongo pancen apik dalane yo apik kok ya aku mau lewat do dalane kok ana sing blegong-blegong ana petinggine ta ora iki ra teko nek diundang ana kula mestine yo rawuh sik ya. Ya, matur nuwun. Sak nampane iki. Ya, ya kaya warung malah. Boten kesupen malih cruzon system. Napa, Mas? AX, singkatane opo AX, Mas? Anak soleh. Masya Allah, dari mana anak soleh AX? Pulau Darat. Oh, kok Pulau Darat. Udan kesupen male kru shooting. Apa namanya? Ferry Jaya. Dari mana, Mas? Ngasem. Ya Allah, aduh-aduh ya kok gini. Kamu dari mana? Jepara. Rambutmu kok gondrong ngono lho. Lah ora tau sampoan kok. Sedaya para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, boten kusopen nggih menika sahibul bait Bapak Ahmad Sobirin lan Ibu Nur Faizah ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillah dalu niki kula panjenengan sami saged kempal kanthi niat ibadah. Nggih. Nggih, Bu. Niat nopo, Bu? Niat nopo, Bu? Kowe ngomong kerungu ta ora aku ya yu yu.
Sepikirku tekan kono ta ora. Kuwi niat apa nek kene? Ngaos karo ibadah. Mboten nggih? Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh niki angsal faedah maslahah hasanah kesaenan fiddini wa dunya wal akhirah Allahumma. Sehingga kula jenengan rawuh teng mriki kabeh sing rawuh niki oleh berkahipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Sebabe napa kok angsal barokahipun Allah niki lo majelis sing dipun senengi kalih Gusti, dipun sayangi kalih Rasul. Mulane Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin niku ngendikan ngeten, nek ana majelis sing isine kok ana pengajiane, ana selawatane, iku diarani majelis-majelis sing kata barokah saking Gusti Allah. Mula niki Gusti Allah niki merintah malaikat diken medun wonten Sumosari dalemipun Bapak Ahmad Sobirin lan Ibu Nur Faiza. Apelapo malaikat teng mriki niku sujud dateng Gusti Allah nyuwunaken ngapura dosa-dosa kula jenengan kalih Gusti. Mulane jenengan teng mriki niku lungguh sak lungguh mawon niku sampun di ngapura dosa-dosane kalih Gusti. Najan awakmu yo nguntak, pelonga, lola, udat. Iku ora dadi masalah. Sebab napa? Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene amal-amal kula jenengan dalu niki kok sempet meluangkan waktu jenengan nderekaken pengaosan wonten dalemipun Ahmad Sobirin lan Ibu Nur Faiza. Iki wis dicatet kalih Gusti Allah, dibayar kalih Gusti Allah kelawan suwargane pun Gusti Allahumma. Tidak hanya amal sing dibayar kalih Gusti Allah, sedekah sing dipun paringi Bapak Ahmad Sobirin kalih Ibu Nur Faizah dalu niki pun sedaya sampun dipun bayar kalih Gusti Allah kelawan suwargane pun Gusti Allah. Mulane ayo do syukur kalih Gusti. Tapi berapapun syukurnya kita sama Allah, itu tidak akan diterima kalih Gusti Allah nek awake dhewe niki dereng matur nuwun kalih menung. So mulane matur nuwun kalih Bapak Ahmad Sobirin lan Ibu Nur Faizah. Dalu niki wonten Sumosari Kedawung, iki dipun wontenaken pengaosan umum dalam rangka walimatul khitan anak Muhammad Syauqi Al Gibran lan seribu hari almarhum Bapak Su Parno. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun dipun lampahi pun dilaksanakan kalih Bapak Ahmad Sobirin lan Ibu Nur Faizah niki dipun catet kalih Gusti Allah amal-amalan ingkang sae sehingga saged melebet swargane pun Gusti Allah, dipun paringi rezeki sing kathah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma.
Falkuruni Alkurkum washkuru pelan-pelan ya Pak. Nggih Bu nggih. Soale napa kula sedinten niki wau muter. Niki sing terakhir bar iki aku ya terus ya mulai terus istirahat. Nggih, mangke injing kula teng Semarang, siang kula teng Semarang, dalune kula teng Kendal. Alhamdulillah Pak, rong tahun prei. Ngajine batal kabeh goro-goro ono corona. Panjer iku lho balekno pirang-pirang. Tabung aku yo entek yo Pak. Karek tabung yu. Saiki yo golek tabung gas yo angel yo yu. Ya Allah, iki alhamdulillah. Kulon jenengan ge saged kempal teng mriki mulane nek kulon jenengan eling ning Gusti Allah mula Allah ge eling kalih kulon jenengan Allahumma soale nopo iki lo malam hari ini masyarakat Sumosari kedawung niki banget ilinge ning Allah tur banget syukure kalih Gusti Allah. Soale nopo wong kok ora gelem syukur ning Allah. Nek ana wong kok mau syukur ning Allah. Nek ana wong kok gak pinter syukur ning Allah, yo siap-siap po diteno enteno kopine ndi kan? Iki kopine awit mau tak enteni kopi korak metu-metu. Apa tak undang mau neh delala koyo wis metu. Nek ora metu yo tak undang kopi. Di mana kau kini? Tampakkanlah diri padamu oh kopi. Sampean pun ngopi Bu. Bapak ya sampun. Kemilik. Aku ngisi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ra ngono si Pak Sopirin. Mbok yo sing gawe kopi masak kowe ra duwe gula. Pahit kok Prin Sopirin. Aku nek ngombe kopi Pak itu langsung sirahku ya kenyut-kenyut. Ijoli. Rodok manis ya. Mulane ayo do syukur ning Gusti. Para sedulur. Ayo padha syukur supaya uripe makmur, supaya uripe makmur selamat tenang ing alam kubur. Besok mati orang bakal tidur ya Rasulullah. Ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah.
Nabi Muhammad. Ono ana Nabi Muhammad. Bu. Bu. Kerono kula apa Dayu? Mbok nang kene lah krungu. Ki lho do semangat. Kowe ngono apa? Aku yo krungu nek anger mat. Mat. Mate sapa Dayu? Yo. Mate sapa? Apa? Miku kono sing ora nggo kabel to ora? Apa tak parani rono kok? Iso ora? Aku ngaji ku mluka mlaku lho. Masamu nek ora mluka mlaku ku ora marem. Nuwun sewu. Aku paling gemes nek ngaji kok adoh-adoh ngene iki kok. Cekel kowe. Wis nyekel mek iki aku kok macam-macam kowe. Kowe iki takon selawatan. Sing genah. Wong selawatan kok ora iso blas iku lho. Awit mau kowe ku tak kandhani kok. Kowe rumangsa iso ta ora Tayu? Selawatan kulo iso ta ora? Awit mau kok. Kowe mat-mat ta kok. Coba tak tes ya. Ngomong. Tak turutane ayo Dayu tak usah terus yo aku ra masalah terus yen kon berjuang sing penting kuwe ya Allah ya Allah Gusti iso ndandute yuk kene yuk coba wong kok ngene kok di hop mutu aja selawatan kok ora tak warahi Bu jenengan teng mriki niku dijak tambah cedak-cedak ning Gusti tambah parek ning Gusti tambah sayang kenal kali Kanjeng Nabi. Lah mulane nek ana selawatan muni yo aja dandut entuk sing kowe anukno. Ngene iki tak kandhani yo. Kowe iki rak rugi nek kene. Wong wis lungguh sak lungguh wae yo dosa-dosamu di ngapura kok. Nggih ta apa nggih? Uji oleh senek nggih ta apa nggih? Untuk snack tau ora? Temenan. Nek ora entuk sobirin tak omongane. Dunto ora? Lah ngisin-ngisini lho nek ora entuk. Dunto ora? Alhamdulillah. Mulane ora rugi termasuk Pak Ahmad sobirin kali Bu Nur Faizah. Kamu itu enggak rugi. Ora bakal rugi. Kue sodako kaya bengi iki tok no ora ngomong ae kok wong sing no sandingmu ben melu ngrasakno piye sugemu Allahumma ora bakal rugi kue nganakno acara kaya iki yo maju tak kowe kula berkah rejekine mulya dunyane lan akhirate Allahumma mulane ora rugi nek awakmu dijak selawatan ya muni ya aja meneng ae iso muko mat-mat wae sing mat-mat iku sapa ta mau kowe ngundang mat anake sapa yo anake Solik yen Bu, riyen niku ana ulama.
terkenal namine Syekh Sofyan Atsauri. Sinten Bu? Budek ora krungu. Ana ulama, rungokno ta aku? Kowe iki dak ngaji lho. Salah mun nek mburi. Ana ulama niku namine Syekh Sofyan Atsauri. Sinten? Sing muni Samsuri sapa? Sofyan Atsauri. Nggih. Ngono iku lho pas tindak haji nok Mekah Madinah. Niku ningali tiang jaler nem, niku tawaf kok sambil nangis. Nungas nangis, nungas nangis. Sing diwaca iku ora kalimat talbiyah, malah sing diwaca selawat ning Kanjeng Nabi. Ngene iki Mbah Sofyan ya rodok kepo. Kowe reti kepo iku apa? Waduh, sapa sing ngomong mau? Kok pinter bojone sapa sih iku? Sapa? Solikin. Ya Allah, kin bojomu lho kin. Aku nek ngaji yo ngene iki, ora ngene ora marem kok. Ngene iki nangis. Bareng nangis ngene iku calanang mau ditangleti Mbah Sofyan Atsauri kuwe gene nang. Wong tawaf kok nungas nangis, nungas nangis, ono masalah opo tanang? Ternyata bocah niki jawab, Mbah Yai, pripun kula kok boten nangis? Kula teng mriki niku nggih sedih tur seneng, tapi kula nggih nyesel kok Mbah Yai. Loh, kaji kok nyesel? Gak bahaya ta? Enggak bahaya tau, kaji kok nyesel. Lho kenging napa kok kowe nyesel? Kula niki kisah kali bapak kula. Tigang minggu kula perjalanan saking dalem Pak Yai. Kula nggih melampah dugi mriki, tapi bapak kula ning perjalanan niku nggih sakit banget parah. Sakitipun bapak, bapak kula boten kiat Pak Yai. Terus bapak kula niku sedo inna lillahi wa inna ilaihi roh. Lha terus sing gawe kowe nyesel napa to nang? Bapak kula ajak ibadah haji lho Pak Yai. Barang bapak kula sedo, awakipun bapak, wajahipun bapak niku malih dadi celeng. Dadi napa? Indik-indik tak ngomong celengmu, anung aku sik celeng ngono ku lho. Biasa aja sih, menceleng ngono kok penak, celeng. Masih degas-gas no kok. Aku reti wong Sumasare Kedaung yo ngene-ngene kabeh. Iki dadi celeng. Bareng ngono yo ambune basin Pak Yai. Kula nyuwun tolong kalih tiang-tiang dikengken makamake bapak, tapi do boten purun Pak Yai. Akhire bapak kula gendong. Jasadipun bapak kula gendong saking kesele kula, kula istirahat Pak Yai. Wonten istirahate kula sandingipun bapak, kelambi sing kula agem niki kula copot. Kangge nutupi wajahipun bapak kula. Mergo kula isin nek wonten tiyang lewat ningali bapak kula niku malih dadi celeng. Akhire kula ketilem Pak Yai. Kula sare wonten sandingipun jasate bapak. Kula mimpi. Wonten mimpine kula Pak Yai, wonten tiyang jaler gagah awake nggih mencorong ku wanteng tiange nyedhaki jasadipun bapak kula, diusap awit wajah dugi sikilipun bapak kula. Alhamdulillah bapak kula malih dadi menungso malih. Kula tanglet jenengan sinten to Pak? Aku nabimu. Jenengan nabi sinten? Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalu ala Nabi Muhammad. Kenging napa wahai Rasul? Panjenengan kok purun nulungi bapak kula?
Padahal tiang-tiang ngertos nek bapak kulo niki sedo, mergo bapak kulo berubah dadi celeng ambune basin. Kenging nopo jenengan nulungi? Nang, bapakmu iki ancen nang alam dunia yang duwe dosa kalih Gusti Allah. Durung sempat tobat ning Allah, tapi Allah sampun ngersakaken paamu iki diken wangsul bali ning Gusti Allah. Tapi bapakmu iki ana apike. Paamu iki duwe amalan sing sangat tak senengi. Angger isuk awan sore benginan bapakmu iki rajin maca selawat ning aku. Mula aku janjinan, man ahya sunnati faqad ahabbani. Sapa wonge kok gelem ngurip-ngurip sunahipun Kanjeng Nabi, mula disenengi kalih Kanjeng Nabi. Kados ngeten iki jenengan pun disenengi kalih Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi Muhammad. Waman ahabani kana ma isa fil jannah. Sapa wonge sing seneng karo Kanjeng Nabi, sayang karo Kanjeng Nabi, gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi, mula tiyang kados ngoten niku dipun remeni kalih Kanjeng Nabi, saged mlebet swarganipun Gusti Allah sareng-sareng kalih Kanjeng. Mulane nek takjak selawatan. Sing kene selawatan. Ini yo selawatan. Selawatan kok wonten piye ta? Selawatan. Ha, ono-ono tae. Ono. Kowe yo selawatan barang. Selawatan kuwi yo ngono yo, Nang. Ono barang selawatan ya. Janji nggih. Sing banter nggih. He he. Jong guyu ta. Tenanan kok iki kok yo. Balene meneh. He he. Iki zaman globalisasi akeh uang lah gelem ngaji senengane nonton sing ditiru wong luar ikan asin dimakan kucing langsung habis kucingnya kok lari kok mati gitu ya. Percuma punya wajah glowing. Wajah glowing masih sendiri. Allahumma salli wa sallim ala bang jora ana prapatan butuhe lan ngerti
nggih. Ya semangat ngene iki berkah ya tambah gede. Nek sampeyan gelem selawatan, utang-utang mudho lunas kabeh. Ya Allah, kakean utang anjen. Dalu niki niku acarane wonten kalih. Setunggal tasyakuran wali matul khitan anak Muhammad Syauqi Al-Gibran. Iku gedene ngono kok ya. Muhammad Syauqi Al-Gibran. Sampeyan tok kok jenderal barang kan? Banyak kowe kok top temenan kowe. Sing ana sing ngirimi karangan bunga kok jenderal barang kok. Ana sing Immanuel kok apa notaris barang. Kowe iki jabatanmu apa ta ning kene? Heh? Piye? RT mulane jenderal-jenderal do teko. Ngene iki nek ora RT aku ora teko tekan kene kok. Dhek ngundangi wis suwe kok, antri pun lama sekali itu. Termasuk iki jenderal tekan kene bareng, Masya Allah. Gondrong tekan kene kok. Ora tahu sampunan. Ya Allah, iki hebat lho Mas. Ya kan? Kok melongo tekan kene lho. Wah, kok pulau darat itu kan gini. Masya Allah. Kaos muku apik ngono. Gua jos musik. Niki acarane kalih wali matul khitan kalih seribu hari Bapak Suparno. Pak Suparno iki bapakmu, Pak. Oh, pakane Pak Ahmad Sobirin. Jadi ternyata niku Bapak Sobirin niki niku sedekah niku kathah sanget nek diitung. Pertama wonten acara teng mriki ngedalake sedekah. Nomor kali anake si Gibran iki sedekah. Sedekah apa? Manuke diketok. Nggih ta? Iki tak kandhani. Mulane nek wong sedekah iku aja kuwatir entek duitmu. Wong kok gelem sedekah, dunyamu ditambah kalih Gusti. Duitmu ora bakal kalong. Kowe krungu ya Pak Sobirin. Duitmu ora bakal kalong kowe sedekah. Bengi iki kowe ngetokno duit sing berak ora bakal karung mergo kowe gelem sedekah. Soale napa Kanjeng Nabi pun matur kok sapa wonge kok gelem sedekah uripe yo selamat. Lho kok wong pitik wis selamat kok. Pitik babon ku lho, Mbah. Kowe reti pitik babon siyo. Pitik babon ku lho. Pitik babon. Kowe duwe to ora omah? Kowe nek duwe pitik babon ngendokane ben dina seneng ta mboten? Seneng aku pakane kowe rumat ngendok kae kok. Tapi nek duwe pitik kok ora gelem ngendok, nelek wae isane. Munggah meja mancali pakanan barang kalir ya cekel cekak sembelih dadine opor semur ya digoreng nggih ta mboten iku pitik lho iki Gibran iki lak sedekah ndi bocah Gibran ndi wonge lho Gibran iki lak di sedekah sampean bayangno ta kowe pikir caci cilik iku manuke ra cilik sih diketok lah kudune entek ta orang entek sih Sobirin ya takono Nur Faiza entek ta tambah dawa nek ngomongno manuk seneng ngene wong iku kok sapa ta iku makane ta piye heh ya makane sapa Faiza sapa ya Allah ngomongno manuk sik seneng ngene bener ta mboten. Lho kudu sampean mikir sih. Wong bocah cilik manuke diketok, kudune ora tambah entek. Iki ya ora kok. Gondrong iki barang ora sih. Saya dawa iki dolanan barang kok iso kok. Tapi lato-latone yo ajek. Kowe duwe lato-lato ta ora? Ya wes, menawa kowe ora duwe, kowe duwe bojo ta urung ndek iki? Heh? Durung nikah. Kowe sunat ta ora? Heh. Megilan kowe.
Ya Allah, ya Allah. Mula niki penting, nek gelem sedekah iku ora bakal diglongi dunyane kula jenengan kalih Gusti Allah. Ora usah khawatir pokoke. Kaya Ahmad Sobirin kuwi ora usah khawatir Pak Sobirin. Sebabe napa as-sadaqatu lidafil bala. Kowe gelem ngetono sedekah ora mung sabar to kabeh nang mriki lah. Nek gelem sedekah niku Masya Allah manja abil hasanati falahu asru am saliha. Gawe siji kebagusan niku lho dibales 10 kebagusan karo Gusti Allah. Kowe mau ngetokno 1000 rak sida. Wekno dayo dilebokno sisan kok karo amplope mengko. Tambahi. Ora ngono. Aku ngaji ora seneng ngono-ngono kok. Ora seneng aku. Mus manis. Lho kok akeh ampase? Wis diganti, Mas. Alhamdulillah. Nah, coba ya. Bismillah. Cepai to, Mas. Nek gulane ku ora, aku ku seneng ku rodok manis ngono lho. Nah, kaya aku nyawer sapa ta ora ono kaya aku ngene ku lho. Aku ini orang manis kaya orang memandangku. Nyata ini ngono kok deh, awetmu memandang aku loh Mas. Temenan kok. Bete wale jambul irang belirak belirik keto esenang bete wale jambuletelas ketak ketik weane radi bales syukur ojo ngene iki sodako nggih wis pokoknya nek walimatul khitan niku ora usah dibahas du paham tujuane napa kanggo mensucikan. Ngoten nggih ta mboten? Ben sampurna ibadahe. Nggih ta? Yo kanggo apik barang ngono lho. Ben ketok macem ngono kan. Masa anggar kerucup ngono ora elek to ya. Lah ngono kan apik ngono lho. Ya, ndrong. Kilang-kilang barang ya ndrong. Masyaallah ndrong, ndrong. Awakmu kok ireng kok gunamu kilang-kilang ndrong, ndrong. Pancen awakmu iki kaya kresek plastik kena lengo klintik. Kilang-kilang ndek. Apa ya tandro? Banser di banser, banser sampai anser ini lo gondrong ke lo kileng-kileng. Wis pokoknya nek wali matul khitan ini wis alhamdulillah wis do paham gak pengge. Nah niki sing dibahas sing nomor kali, niki berkoros 1000 hari. Gitu boten. Tapi saat dari yang 1000 hari kita doakan adik Muhammad Syauqi Al Gibran niki sing sambung di khitan pun dipun paringi kesehatan. Cepet waras, tambah gede, sergap sholate, sergap ngajine, bekti ning wong tuane. Rungokno Bran kowe Gibran. Bran, ini Gibran ngacung. Ini kok, tak kandani, Pak Yain duwe murid segini Gibran, dilodok. Kowe aja dilodok Bran, temenan. Eh? Calon presiden, wakil re. Kok presiden beta kowe ku yuyu. Anjen ketoke mandeng aku terus dhisik lali yo. Kowe tak kandhani yo Bran. Kowe nek nonton TV film nek kartun, kowe sing kudu sing genah-genah. Pak apa Sobirin kali Bu Nur Faiza, anak nek nonton TV ku ditunggoni. Ana film sing ora genah kok film kartun kok. Shifa niku lho. Film Shifa niku lho. Bocah dilodok niku kok. Temenan aku tak ngomong, lho tak. Dolanan pi tak nang isor kepenak sithik nek. Omahe wong teraki kabeh. Ra bendine tak sobirin tukaran. Heeh ta ora? Aja lho berantemenan, Bran. Bran. Rungu ta ora? Nah ngono ta. Amalul walad amalul walid, Bran. Amale anak dadi amale wong tuwa. Kowe saiki wis sunat, wis dikhitan.
Mulane kowe kudune nglakoni sing apik-apik. Nek kowe nglakoni ngaji TPQ madrasah sekolah ngono ku ya mangkato. Ora usah ngenteni dikongkon pakamu ambe makamu. Bocah sakniki niku karek wong tuane kok ancen kok wong tuane senengane HP yo anak ya niru. HP bapak senengane TikTok, makane senengane TikTok, anake yo senengane. Mulane beda jaman biyen ambe jaman saiki. Biyen nang dikandani wong tuwa nggih dalem, nggih ta mboten? Saiki ngaji nang, kamu nanya. Mulane dikurangi, Pak. Sopo sobirin gawe Nur Pak Iza. Kurangi HP-ne. Nek kowe kurang HP-ne, anake berarti kurang HP. Ora bakal ben dino kok dolanan HP. Sing digoleki kok game app wae. Aku yo apal, Bran. Umuriku jengene Gibran ya padha wae kaya kowe ngono iku kok. Padha-padha jengene Gibran kok. Tapi kowe kok apik Bran kene Bran, pakamu kenal lebih jenderal. Bayangno to, pangkate RT jenderal ning ngirim kiriman ngono iku kok. Jenderal kok, eh ra Pak. Bayangno ta. Ya Allah Gusti, yes, hebat kowe Pak Supirin kene kene. Berarti sedekahmu iki ditampa Gusti Allah Taala. Nyatane jenderal tekan kene kok. Loh, wong apa iki? Ndi mau mlonggo jambu. Tekan kene iki mung ndi mau Mas sampean ngasem. Bukan kene kok, sone kok pulau darat, kiai ini kumbar jati. Ngene iki ya Allah Gusti kowe ora rugi. Ngetokno ngene iki lho ya Allah, nyewa teratak, nyewa panggung, ana nyewa son, ngono-ngono. Apa iki syuting barang? Ijeh, anu napa meneh iki? Terus apa meneh? Ana biduan barang? Ana biduan barang? Mulane aku mung ngene-ngene. Kroso panggung iki bare kok joget-joget. Ya Allah Gusti, mulane digawe seneng mawon. Nggih. Wal yakhshalladzina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Soleh iku papat badane mu'min anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulia akhir ing wong tuane ya Rasulullah salamun
Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane Gusti Allah dawuh niku nek wong tuwa niku aja sampe wani ninggal keturunan, ninggal anak niku dalam keadaan lemah dan ketakutan. Mula kula sampeyan niku dikengken nyeneng-nyenengno anak. Nggih. Irhamu auladakum. Dikon mulyakno anak. Soale nopo iki alhamdulillah lho, Pak Sobirin kali Bu Nur Faiza niki wis gawe seneng anake. Gibran iki digawe seneng awet lahir mawon pun dikenal ke Gusti Allah. Diadani kuping kanan, komati kuping kiwa. Niki wis dikenal ke kali Gusti. Lah barang wis gede kayak ngene iki, mbuk kelas 4, mbuk kelas 5, akhirnya yo mau dipun khitanake. Tujuane nopo? Kepingin tiang sepah niku duwe anak sing soleh. Nggih ta mboten? Pertanyaane sakniki ngeten para bapak, para ibu, sing bener iku wong tuwa sing butuh anak nopo anak sing butuh wong tuwa? Kowe iki krungu ta ora? Wong pilihane yo kalih kok. Sing bener iki wong tuwa sing butuh anak nopo anak sing butuh wong tuwa? Heh? Kowe kok gremeng dhewe kaya bindeng iku lho. Pancen wong ngaji ku yo ngene iki ketok. Endi sing pinter endi sing bodho yo ngene iki. Dikon milih salah siji milih kabeh padha karone. Sing kene ngomong anak butuh wong tuwa. Sing kono mbok karepmu dhewe iki. Mulane ana ning ngaji ngene iki ben paham, ben pinter, mulih kok kene iku sadar, ternyata sing bener iku wong tuwa sing butuh anak. Lah buktine nopo? Sampeyan kepengin anakmu mati. Lho, wis ta? Sampeyan kepengin anakmu nakal. Lho, kepengin kowe duwe anak tukang maling. Lho ora gelem. Ora ana wong tuwa sing anake kepengin mati, ora ana. Bahkan wong tuwa niku kepengin anake iku urip dadi wong sing tenanan. Nggih ta mboten? Tapi rata-rata anak malah kepengin wong tuwane cepet-cepet mati. Ngerti ngono kok. Mulane wong tuwa niki ora usah duwe gelo ning anak. Kowe kon duwe sifat gelo ning anak, kowe dosa. Ridallah fi ridol waliden wa sukhtullah fi sukhtil waliden. Ridone Gusti Allah, senenge Gusti Allah ning anak niku ngenteni senenge wong tuwa ning anak. Getinge Allah ning anak, marahe Allah ning anak niku ngenteni marah lan getinge wong tuwa ning anak. Mulane kuwe nek duwe anak nakal, nuwun sewu teng mriki nek duwe anak nakal isih ana wong gebuki anake. Jewer isi jewer. Ana isi jewer. Lho kowe umpama kowe jewer anakmu. Nuwun sewu ya, anak nakal kowe jewer iku ora mergo kurang jeweran lho yo. Temenan kowe jewer sek bengkong kupinge nakal ya tetep. Kowe kudu sadar yo. Mulane aja kaya wong biyen. Wong jaman biyen iku aneh. Duwe senter, kowe ngerti senter ah? Senter. Senter niku ora ana lampune cilik, jenenge apa? Balon. Cara biyen ku jenenge dop. Nggih ta mboten? Lho wong biyen nek ana senter kok ora pate benter, mestine napa? Dope balone disentili. Lho karepe apa nyentili dop? Ngono sing kurang benter maneh, batune dibuka, dijemur. Nggih. Nggih ta mboten? Lungo niku yo salah.
Nek ana ngono berarti ya ganti dope ya diganti balone ya diganti baterai, baterene. Lah kowe duwe anak nakal kowe jeweri sak bengkong, bengkonge kupinge anakmu nakal ya tetep. Mulane nek kowe duwe anak nakal aja gelo. Nek duwe anak nakal kowe tambani nggone kiai sapa wae ora bakal waras, nakal ya tetep. Kowe pondokno muleh ning omah ya tetep. Nakal paling iso salat, maca Quran, nulis pegon. Ngono kok. Lah terus kepiye carane Pak Yai? Gampang. Nang gone kitab Riyadhur Royahin diterangake, nek duwe anak nakal, wong tuane cepet-cepet jaluk ngapura nang wong tuane dhewe. Carane ngono. Wis mati. Nah, iki tak jelasno. Nek kowe duwe makamu, pakamu wis mati, jaro. Kowe rungokno dhisik aku ngomong yu. Ki bojone sapa ta iki? Farid. Rep, bojomu rungokno iki, Rep. Ndi arep e? Tak kandhani ya yu. Ngene tak kandhani. Jaro niku basa Arab. Nggih ta mboten? Nah, cara wong Somosari Kedak wong jaroh niku rak sowan. Sowan ning wong tuwa. Nggih ta mboten? Mulane manzaro walidaihi kutibalahu baron. Sapa wonge kok gelem jaroh makam wong tuane iku wis dicatet karo Gusti Allah dadi wong sing bekti ning wong tuwa. Maksude nek wong wedok niku jaroh diarani makruh. Makruh ora apa-apa, penting ora haram. Nek kowe nek kono gembor, gembor nangis ora genah meneh kowe. Tekan kono kok nyuwun. Emang ngono ya kaya wedhus. Kowe nek kono iku jaroh ndungakno wong tuamu. Mulane nek ana wong jaroh nuwun sewu nggih. Kowe kok ora iso ngaji nang gone kuburan bapak ibumu, kowe anggere ngresiki kuburane bapak ibumu, kowe lungguh sak lungguh iso maca Fatihah ya Fatihah, ya tutuk kok. Wong tuamu ya tetep seneng, kaya-kaya kowe sowan nang gone wong tua ora nggawa oleh. Tetep seneng. Heeh ta ora, Mbah. Duwe anak, duwe putu kok moro nang gone sampean ora nggawa apa-apa, seneng ta ora sampean? Seneng bunga. Alhamdulillah putuku moro. Rak ngono nggih ta? Alhamdulillah anak mantuku moro. Nggih ta mboten? Apa meneh kowe kok iso tahlil? Kowe kok iso ngaji? Kowe kok iso ndonga? Ziarah nang kuburan makamu padha karo kowe ku teko sowan nang gone wong tuamu ya nggawa oleh. Mulane lanang-lanang ki rungokno kowe. Nek nang kuburan ngene ku ya ngucapno salam. Krungu ta ora kowe iki? Kowe krungu tenan drong kowe drong. Kowe tak kandhani, kowe nang kuburan ngene ngucapno salam. Aja teko sak teko lungguh sak udut kae nang kono. Kowe iki tak kandhani. Aku ora masalah nek kene ape diundang nek alhamdulillah ora ya wis ora mau apa. Oh kiai kok malah kok ngono ngajine. Ora ancen ngene dong, nek ora ngene ora payu tak kandhani kowe kok. Dadi kowe ku nang kono ngucapno salam wong lanang-lanang, assalamualaikum. Ngono ta ora apa-apa, singkate napa? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ngono ta. Lewat kuburan yang ngono. Wong aku ben dina ku lunga, Pak. Kesah kula niku ben dina. Nek lewat kuburan aku ya salam kok. Ana ngene. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Numpak mobil kok buater kan. Ana kuburan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ngono terus aku. Aku lamongan. Supir kula mau kan potong kompas lewat keling kelek medale Mbak Angsri. Aku ya keturan wong jam 3 dalu kok. Barang gronjal ngene aku tangi kok. Tak lirik ana kuburan. Assalamualaikum. Bocah ngomong, "Salah, Bah." Lho kok salah? Kuburan Cina. Ala wis kadung aku muni ngono kok. Ora reti turu kok. Turu aku re. Aku kuburan Cina ora masalah. Mulane tak kandhani cepet-cepet jaluk ngapura ning wong tuwa sing wis mati cekel patoke bar kowe ku ngaji. Mbuh sing ngarep, mbuh sing mburi, mbuh sirah, mbuh sikile. Kowe ngomong. Nek kono ngomong, "Pak,
Bu, jenengan iki mun temriki yo mak wis kepenak ning alam kubur. Dipun kirimi doa kali anak-anak ambek mantu. Lah kula teng dunya niki kok lebih susah. Susah napa? Putumu iku lho jenenge Gibran. Kandane niki angel. Umpama ngene kok kandane kowe mbantah sih. Arep iki lho. Coba. Ibat iku lho ibat. Kowe sik ndang delodok dolan game, waya apa bulan game. Nyuwun tolong jenengan pun cedhak kali Gusti Allah, suwunake Gusti Allah ben putumu iki dadi bocah sing saleh. Ngono iku ya tutuk. Ngono carane. Aja kowe gowo nang gone dukun ae. Kowe gowo kowe iku anakmu nakal gene. Anakmu nakal berarti kowe salah, Mbak. Omahmu ngadepe salah kudu ngadepe ngetan, aja ngadep ngulon. Ngono-ngono malah perlu sameneh. Bongkar omah meneh. Ora bingung ta ngono. Hadis sempur malah nemun sewu, dukune untune protol pasu, menancep nang kene langsung wilah kowe, operasi meneh. Wis ngono iku nang gone kita Riyadhur Royahin ku dinggo. Oh, iku orane musyrik temenan iku kok. Mulane iki kabeh sing duwe anak-anak cilik iki, nek duwe anak pinter iku jenenge hadiah kok Gusti Allah. Nek duwe anak kok bler, ndlodok, nakal iku berarti kowe dikei peringatan kali Gusti. Jaluk cepet-cepet ngapura nang wong tuamu. Aja ngenteni sawal. Ngenteni sawal lagi jaluk ngapura. Wong kene nuwun sewu bapak-bapak. Pak, tiyang mriki niku lho garwane jenengan nek jaluk ngapura niku nangis ta mboten? Ora ra. Mboten ra. Soale nek wong wedok kok jaluk ngapura mbel nangis percuma. Lapo ngomong apa? Aku nek ana wong wedok njaluk ngapura aja nangis sik bojoku tak kandhani ngono kok aja nangis sik tahan. Nangis sambutan, mboten ngomong njaluk ngapura. Sebab sambil nangis percuma. Wong duwong temenan ora krungu blas. Kaya wedhus kawin ngene. Apa ngono malah. Mudeng ta ora kowe? Soale nuwun sewu, Bu. Bu. Kembali nenggone 1000 hari ini pun Bapak Supano tak singkat-singkat wae. Nuwun sewu niki lho nandake anak sing bekti ning wong tuwa. Kanjeng Nabi pun dawuh, irhamu mautakum. He wong sing padha urip-urip kabeh. Lah kowe kok meneng, kowe ku urip ta mati? Ya Kanjeng Nabi dawuh ngono mau dijawab, ngono lho. Kanjeng Nabi iki dawuh ngeten, "He wong-wong sing padha urip-urip kabeh." Ah, ngene kan ketok urip ngono lho. Irhamu mautakum. Welaso sira kabeh ning sedulur-dulurmu, ning bapak ibumu, ning anak-anakmu sing wis padha mati. Dikon welas, sahabat niki tangklet. Jeng Nabi carane pun welas. Nenggone bapak ibu utawa sederek sing sampun sedo niku carane piye? Kanjeng Nabi jawab bisa dakotin. Napa maknane? Nek awakmu kok kuat sobirin, rezekimu kok rada akeh, ya kowe ngetokno sedekah, ngadakno pengajian. Iki alhamdulillah nekano pengajian tenanan. Ngundang Kiai Viral. Guwanteng suarane apik jenom sisan. Ayo ra. Viral lho ndelok YouTube-ku Kahafathur Razzaq buka nang kono. Kowe ya ora reti blas, kowe retimu apa ta telo-telo. Tak kadhadi. Nggih. Nek awakmu kok duwe rezeki sedekah. Diniati sedekahmu iku kanggo sapa? Kanggo bapak ibumu sing wis doma mati. Lho niku keterangan niku jelas nenggone Al-Hawili Al-Fatawi niku fakanu yustahibuna ayut imu anhum tilkal ayam. Sedekah niku sunah. Nek mampu tokno sedekah. Nek ora mampu sahabat tanggat malih menawi kok tiange boten gadah napa-napa Kanjeng Rasul. Niku terus pripun wa bi ayati minal Quran. Dikon wacano ayat-ayat Al-Qur'an. Niki rak sampun. Niki ta mboten. Nek ora iso maca Qur'an pripun? Wa bi kalimati thayyibah.
wacano kalimat kalimat toy la ilaha illallah. Do iso ngono kok. Pertanyaan ini sahabat sangat manglet malih. Saking pengen pinter iki sahabat. Soale nopo? Kula badhe tanglet. Ana to ora wong Islam sing ora iso maca la ilaha illallah. Hah? Sopo? Kowe ra iso? Kowe ra iso? Eh? Wara yo ana. Mau kowe muni la ilaha illallah. Eh, iso ngono kok. Ana sing ora iso, Bu, tak andani. Wong Islam, wong bisu. Lho kok niku wong kowe ora iso bener kowe bisu lho kowe. Ora iso. Wa bi kalimati thayyibah. Nek ora iso meneh napa Kanjeng Nabi dikon nyuwunake ngapura ning Gusti. Lah lewat kados ngeten niki. Mulane niki penting sangat. Bu. Bu. Jenengan pengen mlebet swarga? Sing paling akeh sing dhuwur iki tak kandhani. Jenengan mau masuk surga? Mau ya? Pengen banget apa pengen bingit, Bu? Pengen banget nggih. Nek sampeyan kepengin-pengin mlebet swarga, nggih, hafidhil lisan, dijogo lisan. Dijogo lisan. Soale napa wong wedok niku rata-rata ora iso njogo lisan. Sithik-sithik ya dia. Ngeti apa ya dia. Krungu apa ya dia. Nyekel apa ya dia. Meneh pas buah. Buah iku lho buah. Tak munggah sih pas buah-buah. Buah-buah. Kowe lek pas buah niku sih kamu nggawa mumu gula 10 kilo iku lho. Sohibul hajah kaya sobirin iki ngetokno umpamane soto. Kue pangan kok niku kue rak muni ngene sih. Soto kok rasane rak ngalor rak ngidul kaya uyuh jarat. Kue yang ngono yu? La ilaha illallah. Padahal kue iki kepengen melebu suar suwarga. Kue yo tak kandhani meneh siji iki bahaya lho yu. Nggih. Sing nomor loro tak kandhani, suamimu itu adalah surgamu. Napa yo? Sur ridhone Gusti Allah niku ngenteni ridhone suami. Mulane nuwun sewu nek ana wong wedok kok wani ambek sing lanang. Ana wong wedok kok wani ngentak getak sing lanang. Ana wong wedok kok wani nyentap-nyentap sing lanang. Kanjeng Nabi dawuh lam yaroh raihatal jannah. Model kaya ngene iku lho, ora bakal iso mambu ambune swarga. Lho kok mambu mlebu swarga ora bakal iso. Krungu to arek kowe. Krungu to arek kowe. Sing lanang ngomong cocok iki. Iki paling akeh kok ning kene kok. Kowe tak kandhani ya yu. Aku iki wong lanang. Yo kiai munimu, aku yang duwe bojo mbah, bojoku yo wedok, tau ora, ayo duwe anak barang paling mbah kula, kowe tak kandhani yo mbah, jengene wong wedok niku rata-rata menyakiti perasaan seorang suami itu nek goro-goro nafkah, goro-goro napa? Nafkah, rata-rata wong wedok nek perkara nafkah niku lho kerep nglarani perasaane wong lanang. Ya Allah, ya Allah. Nek ana duit, mbrah ngene kuwi yo dikeki yo mesah. Duwite sithik kuwi yo prengat. Sampai kuwi ngomong kok nek ada uang abang disayang. Nek enggak ada uang abang ditendang. Ada duit abang diuwi-uwi. Enggak ada duit abang dicuti. Ada pulus abang dielus-elus. Enggak ada pulus abang dikeremus. La ilaha illallah. Aku iki ora apa-apa mbahne ora galakku apik, tapi rata-rata wong wedok niku klambine yo pirang. Nyatane nek lemari iku lho. Sampeyan tak takok. Klambine bojomu ngisor lan dhuwur.
Diwor apa nih? Wah, aku ya wong lanang mlebu nang kamarku klambi kundi. Ku. Ngisor dhewe, kuwe ya nang dhuwur kabeh tumpuk. Soale klambimu ya paling akeh, soale sithik-sithik serak. Yasinan. Manakipan. Solawatan. Gerak jalan. Rasan-rasan. Arisan barang. Loh. Sinoman barang. Ya Allah, Gusti deloken bojomu. Sing luru duit semono brae. Esok awan sore bengi kula kanggo kuwe. Kuwe mbok mikir ta. Bodoh iku lho, ora tau salin, iso salin meniko lho nganti di dum-duman ko partai. Kuwe yo bedino, anggere ono model anyar online. Model anyar online. Model anyar meneh COD, paketan sedino iku lho ping 5 teko ning omah. Kuwe ra ngrasakno wong lanang loro duwit ta. Kowe mikir ta yo. Wong kowe niku ya Allah Gusti, metu kok omah sedina ping 5 ya kudu ganti ping 5. Lah bojomu delok pecine. Ireng ora ireng delok tak kene mburi kula. Putih ra putih. Kuning ra kuning. Heeh ta ora? Maya kaya kletong sapi jidik ndo ae. Kowe kudu sadar. Sadar ta mboten kowe? Ngaji ngene iki lho, kowe tak kandhani ben kowe iki pinter ngundang kiai nek ngene iki yo golek kaya ngene iki angel. 1001. Yo ngene iki diarani larang ya mbuh ora ngerti aku iso biren kok ngeki piro. Oh, indene wis suwe kok. Ngene iki tak kandhani ya yo yo. Wong sing apik. Nek wis mati, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin nalika sirai sehurib sandangane tumpuk besok sirayen wis mati mripat kuping ditutupi kapuk besok sira yen wis mati mripat kuping ditutupi kapuk sholatullah salamullah ala taha rasul Yeah.
Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Nek sampeyan ora cepet-cepet tobat ning Gusti Allah, jenengan sedaya kok boten saged ngerubah sifat akhlak elek jenengan. Nuwun sewu nek kowe wis ketekanan pati, kowe nek jero kubur nangis-nangis, nyuwun tulung kale Gusti Allah. Duh Gusti, ampun sakniki panjenengan pundhut kula. Kula pengin tobat Gusti, kula kepengin cedhak-cedhak kale para rama kiai. Kulo kepengen cedak kalih ibu Nyai, kulo kepengen derek jamaah manaikib kedawung Gusti, kulo kepengen bekti marang suami, jenengan ampun sakniki pundhut kulo, kulo kepengen cedak-cedak marang tiang sing soleh, solihah Gusti. Tapi Allah jawab nopo, walayu akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wis ora iso. Saiki kowe wis mati kok. Umur 30 tahun kowe takon tobat kowe mah. 40 tahun takon salat jamaah, nderek jamiah kowe ya tetep mah. Umur 50 tahun, umur 60 tahun sampai umurmu 70 tahun kowe dikongkon ngaji, rukun karo bojomu kowe mah, rukun karo tanggamu kowe mah, gelem sedekah kowe ya ora gelem sedekah, malah kowe kok malah nantangi wong-wong. Saiki kowe umur 70 tahun, ana pengajian ora gelem moro ning gone pengajian, tapi kok krungu orkesan Adela. Iku lho kowe nang arepan dhewe malah joget-joget. Ngene iki kowe ra krungu taran drong. Rambutmu etoke dawa drong. Tapi kowe kok tak kandhani yo drong. Ngene iki kowe ganjaranmu paling akeh. Termasuk kulusan sistem barang. Ketoke kowe yo gedhe dhuwur kumismu tipis. Tapi hati-hati yo Kang. Mati iku karek kesenengane yo Kang. Temenan iki nyatane Bapak Suparno iki senengane ngaji. Mulane 1000 harine yo diperingati kanggo pengajian. Mulane mati niku karek kesenengane. Senengane nok sawah, delalah mati nok sawah. Senengane nok masjid, delalah mati nok masjid. Senengane salat jamaah, delalah mati nek pas wayah salat. Jamaah senengane ingon-ingon sapi wae. Delalah matine disamplok sapine dhewe. Kowe krungu ora kan? Aja mung pereh kowe kuwi nang kono tenguk-tenguk ora kesenggol gondrong ae. Sesuk sampunan ndrong temenan. Rambut kok mung kono kok. Kaya ngene iki lho ketok gandeng. Gondrong ketok seret lurus ngono, ngono blingkel-blingkel-blingkel. Kayak wedhus kibas. Ya Allah Gusti, Gusti. Mula niki penting sangat. Iki diperingati 1000 hari Bapak Suparno niki bunga. Suweneng ora kepan. Masya Allah. Ternyata anakku, mantuku, dulurku kabeh jeiling ning aku. Nyatane dalu niki diwontenake pengawasan umum. Mulane kowe kok duwe dhuwit rejeki sing berah ya Bu, ya Pak. Ya Pak nggih. Ya Pak. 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 Nek dhuwit-dhuwit sedekah. Ngajake pengajian undang ngene-ngene iki lho terbangan. Kowe engko entuk syafaate pun Kanjeng Nabi. Rezekimu yo ditambah wong tuamu sing mati niku yo seneng. Soale Kanjeng Nabi dawuh fala tu'zu mautakum. Ojo pisan-pisan gawe nangis, gawe sedih, gawe susah keluargamu sing wis do mati-mati. Gawe yo bungah kaya bengi iki. Iki lho digawe bungah kados ngeten iki. Iki wong sing mati nang kuburan, masyaallah. Mbah Parno niki najan wis 1000 harine. Niki suweneng banget niki. Mergone napa? Iki lho dikirimi doa kalih keluargane pun, kalih anak mantune pun. Mula kula pesen dhateng panjenengan sedaya niki mumpung tesih dipun paringi sehat kalih Gusti Allah Taala, dipun paringi umur panjang kalih Gusti Allah Taala, ayo jaga awake dhewe lan keluargane dhewe dhewe
ojo sampe keluargane dhewe awake dhewe niki mlebu nang geni nerakane pun Gusti Allah. Soale nopo? Aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Awake dhewe niki didekek Gusti Allah, diuripno ning alam dunya niki kepingine Allah iki dadi wong sing disenengi, ora dadi wong sing seneng. Wong seneng niku durung karuan apik, tapi wong disenengi niku mestine wong apik. Mulane usaha seneng iku gampang, tapi usaha disenengi iku angel. Kowe ngono, Pak. Nek bojone sampean kok seneng nang sampean, kowe duwe-duwit kok breh. Bojomu yo tambah seneng, Pak. Kowe mbok gawe bojomu ning omah nyoh papah. Wong kene ngundange papah sih. Aku reti ganan aja ngono ning papah. Papah ampun ngarit. Sampun mama. Papah jangan lupa ya kelethong sapi sing muntuk-muntuk papah keruk ya ngono. Cek gayane papah. Ngene ku lho tak kandhani. Nek wong lanang kok breh ning wong wedok ya tambah sayang nggih Bu nggih. Ya Bu ya. Nek bojo kowe duwe bojo kok breh. Ora pelit seneng ta mboten Bu sampean? Tambah sayang mboten Bu? Tambah sayang krungu kowe Pak. Ngene ku teh ku ngene ku lho Pak masyaallah kowe nek ngomong nang bojomu ngene iki ana ndelok ana sing ngomong nang sampean. Bu, Bu, dalem Pak. Aku kok mau ngaji kok diarani ngene. Aku iku ireng. Apa aku aku ireng, Bu? Nek bojomu seneng nang kowe, sapa ta sing ngomong? Ono. Ora, Pak. Sampeyan iku ora ireng. Ireng nggih mboten, kuning nggih mboten, putih nggih mboten, tapi manis. Seneng, Pak. Kowe ngetokno duit nyoh, ngono ra? Tapi nek bojomu ora seneng ambek kowe, Dek, aku ireng. Ora gosong. Mulane ayo ta dadi wong disenengi Gusti Allah. Ben napa kula sampeyan iki dadi wong sing apik? Soale napa? Nek dadi wong apik berhasil nang donya niki dadi wong apik, mlebu ning swargane Gusti Allah. Soale swarga niku panggonan sing apik. Mula ngejak dumateng panjenengan sedaya, ayo ta dalu niki. Jangan dijadikan sebagai malam yang terakhir, tapi jadikanlah sebagai titik awal ke depan dalam menata hari esok yang lebih pasti dan lebih baik lagi. Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh niki dipun paringi rezeki sing kathah, rezeki sing barokah, rezeki sing melimpah ruah, turah-turah kangge damel ziarah Mekah Madinah. Allahumma keluarga sing sakinah mawadah warohmah, keturunan ingkang solih lan solihah. Amin. Allahumma. Lagu terakhir terus kita tutup ya. Bil muhaiminin abadin mamula. Wahai Tuhan.
terbangannya apik ya Bu ya. Cocok niki nggih. Apik terbangannya. Waduh-waduh kok kene kudune ya apik. Ngene lah. Terbangannya apik kiyane ya. Makasih. Kapan-kapan yang ngundang meneh ngono ya. Tapi ojo dadak kaya sopire ngono lho jauh-jauh hari. Soale nopo? Yang ngene kula ya wis do kolongan, tapi ana sing bengine kosong awane isi. Siangnya isi, malamnya kosong ada. Ya sampai bulan Agustus sudah masuk. Nek jenengan pengen monggo lah nembar jati cedak sih. Ora usah repot-repot angger moro ning omah ngono ya ya ora. Kowe rasa protes ta protes wae ku lho. Iki ki ora promosi ngandani. Nggih, wis muga-muga do manfaat ya. Kita doakan pertama anak Gibran paringi sehat. Panjang umur, cerdas. Dadi bocah sing pinter, soleh, manut marang tiang sepahipun, berguna bagi agama nusa dan bangsa. Amin. Allahumma dungake Bapak Ahmad Sobirin lan Bu Nur Faizah dipun paringi tambah istiqomah ngibadahe, tambah kathah rezekine. Dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah, keturunane do solih lan sok. Lihat, nih mumpung jenom yang sobirin tak tunggak no meteng neh eh? Alah agak loro kayak bingung gue lah bota sobirin jenguat yang ngono kok nah, aku rati nih uang lanang brengos yang ini ya butuh anak ya minimal ya 10 beda ambil gondrong bojone 5 ketara sebalik rambutnya gondrong merungkul merungkul tak ada uang son ini ya kang ya oh merungkul gondrong gue wis ngono nggih semoga-moga sakit manfaat astagfirullah rabbal astagfirullah minal rabbi zidni ilman wa waffiqni amin ya Allah amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma gfir lana zunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. ولهم لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم بحق القرآن العظيم بجاه كلامك القديم اجعل اللهم ثواب ذلك فداء له من النار وسدرا له من النار اجعل اللهم القرآن يا الله في قبره مونسا له وفي القيامة شافئا على النار سدرا وحجابا واجعل اللهم الجنة مثواه برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا الله الذي بسماء تقدس اسمك أمرك بسماء والأرض كما رحمتك بسماء فاجعل رحمتك في الأرض يا الله فاغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب طيبنا أنزل الرحمة من رحمتك وشفاء من شفائك وبركة من بركائك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله أن محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakata-kata hibun. Apabila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, apabila ada umur yang panjang monggo silaturahim wonten Damar Jati belakang balai desa Damar Jati. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nawarti ayami. رغمت أحلامي أنا ورد أيامي رغمت أحلامي غيرت اللقطة والشكل الحياة الله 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 يا الله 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 يا الله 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 Nabi Muhammad.